Yes, pasti. Tidak ngapa tuh Pak? Ya konten Ibu. Ben nguyake 1000 view lho. What? Ben rame kontene. Ben rame. Arep joget-joget ala-ala ngono lho. Alah. Oh, Yo nek rame. ayo tak mulai sik. Lho ra aneh-aneh. Engko nek boyoken piye nek ngono kuwi sapa sing tanggung? Kabeh Rame. Ayo gaya ala-ala ngono lho. Biasane to nggih konten sing biasa wae, rasa kakan tenaga ngono kuwi. Klik-klikan. Ayo jajal-jajal nak rame, ayo nak tembus. Ya toh? Nah. Nek tebus terus ngapa? Terus boyan kuman.